doma garap sawah tinen nesu yo podo ngompon ojo wega barengan ing pekarang tegalan uga nang sawah yen kepanen kanggo pangan garap sawah tinen subur yo podo ngompong ojo wegah barengan ing pekarang tegalan uga nang sawah oke yen kepanen kanggo pangan turah garap sawah pinen subuh yo podo ngompol ojo wegah barengan ing pekarang tegalan uga nang sawah oke yen kepanen kanggo pangan podo ngompol ojo wegah barengan ing pekarangan tegalan uga nang sawah oke yen kepanen kanggo pangan yo podo ngompol
ojo wekan bareng aku ing pekarang Tegalan uga nang sawah oke yen kepanen kanggo pangan turatu aku sing rewangi sok ketipan putih rapor lali amak kape mati tanah kita iki pancen loji nangwi setati mersuci terasa merkei garap sawah pinenesu pun yo podo ngompol ojo wegah bareng aku ing pekarang Tegalan uga nang sawah oke yen kepanen kanggo pangan garap sawah pinenet syukur yo podo ngompol ojo wedah bareng ing pekarang Tegalan uga nang sawah oke yen kepanen kanggo pangan
Sekarang arek-arek wis padha mari sarapan. Wetengku ya luwe. Lho, arek-arek iki sarapan sego. Iya. Ora emang nalika budhal nang sawah sing wedok dibelanjani duwe. Ya padha ae, masih kudu belanjani duwe, aku ya duwe. Sampeyan belanjani piro? Tak dake dhuwure meja 1000, ayo. Tangga tolong guyu. Sewu asal napa, Dulur? Uyang tok. Ya apa sampean, mangga uyang. Terus nek aku kok sawah wis lesu ya apa iki? Lho, tak gawakno sak ono ndok omah mung duwe gak sampe gawe blonjo. Sing penting sampe nak boten arep sih, Kang. Ya aja rame-rame wis sak anane. Ya wis, lek ngono. Ya. Aku manut wis. Aduh, terima kasih Pak Polo. Saiki sing penting warung sampe manut karo aku. Ya wis aku manut sampe kon dek. Tunggu. Tunggu. Mangap sing ombo. Ha. Parek padha ae karo sing mangan sego padha ae. Ya apa? Aku ya percaya parek kon. Barang aku gak sarapan kok ganti banyu. Wetengku arek sese. Sese durung. Sese durung. Ngale, mangan sing ombo. Apa-apa? Wetengku wis wareg, Dik. Iki tapi ya kuyuk-kuyuk ngono. Kakang banyu. Ya iya. Masa kon gak kok ganjel. Aja kuwatir aku ki bojo setia. Ganjel-ganjel tak jogokno. Iya. Aku sampai kaget aku. Kowe yo nggawa gedang sithik ngowe. Lho, ya apa sih kejutan jenenge ampe bojo? Ya wis. Ya iki mang sampe tinggal di omah, gonek sampe tak gawa pisan. Hei. Iki Samat, katakan Samat. Hei, gedange sapa iki? Iya gedange bojoku. Lho, apa ndak? Lah gerakmu. Iya jane sampe ini. Hei, gak e, duduk dek. Lah apa? Iki mah kok gone mulya ono mang. Lah sampe dhewe. Hei, gonku kurang gede. Ini pesen aku kok elok pit jare ngono. Eje ono ayo. Ya. Aku sing rewangi
garap sawah dine nesu turun yo podo ngumpul ojo weka barengan ing pekarang tegalan uga nang sawah oke yen kepanenan kanggo pangan sawah pine nesukur yo podo ngumpul ojo wega barengan ing pekarang tegalan uga nang sawah yen kepanenan kanggo pangan puratur garap sawah pine nesupur yo podo ngumpul ojo weka bareng nandur ing pekarangan tegalan uga nang sawah yen kepanenan kanggo pangan podo ngumpul ojo wega barengan ing pekarangan tegalan uga nang sawah yen kepanenan kanggo pangan tegalan
uga nang sawah oke yen kepanen kanggo pangan saudara-saudara penonton hadirin undangan yang berbahagia.